Wow. Waduh. Wow. Linggo tenanan. Ngene iki apa ya pas to, Oh, Pak? tangane ngrangkul. Kurang penak piye duwe bojo lemu kurang penak piye? Kaya linggo sopa to? Penak. Enak. Rasane piye? Embruk. Dalu Dadak. Pak Minto. Nggih. Pripun pawartosipun? Wah, lek kula ki panggah sehat. Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Kajake telo diris-iris. Apa kuwi, Mek? Pak Minto saya laris. Amin. Pak Minto njuk duwe. Lah kok jek duwe piye to iki? Lah kok Lebih nurung kepake waris, sepindah kok remen sanget bombong manah kula Pak saged pepanggihan kalih jenengan melih. Nggih, wah jan wis niki dipun timbali wonten ing Ngadirenggo nderek dawuh warga masyarakat Ngadirenggo Wlingi Blitar. Nggih, leres. Dalam rangka bersih desa uga pengetan RI yang ke-78. Nggih. Bersih desa napa hari jadi desa Ngadirenggo, Pak? Nggih, hari jadi nggih Hari bersih jadi. desa. Nggih. Yang ke 693. 993. Gak apa-apa, kleru gak apa-apa. Maklum wis Mung anu lumah karo murep ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, dalang ya kepala desa. Kliru ora apa-apa. Ora masalah, wong gadane kiambak kok. Luar biasa Pak Minto, kepanggih langsung kalih sedaya masyarakat mriki. Istimewa panggih kalih Pak Lurahe. Jebul Pak Lurahe Tasik Muda, Pak nggih. Tasik Timur. Iya, anteng. Ganteng kula iki panggih langsung tek disalami lho, Mat. Iya. Wah, aku iki ndelok Pak Lurah kalih kula kaya ngoco, Mas. Ngilo mirip antara kula kalih Pak Lurah ora serenek bedane. Loh, yo beda adon Kok iso beda ada piye ta, Mas? Pak Lurah lho mancung. Lah awakmu mancung kok menggeri rono kaya kucing anggur. Lho biyen iki ya mancung, Mas. Lah kok iso ngono? Serempet dam truk pesek. Kok gak sak ndase itu. Sandase terus nek rao piye? Saderenge uluk salam rumiyin kagem sedaya masyarakat mriki nggih Mas. Nggih. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, ibu-ibu temtu Bu, pripun pun ngantuk dereng Bu? Dereng tasik semangat. Tasih semangat nggih. Ngadirenggo. Luar biasa. Rame 12 dukuan. 12 dukuan Pak menika ampun kula survei wau. Padha karo mahku kacek siji, Mas. Loh, nggih ta, Pak? Ah, nek kene 12 mahku mung loro. Lah halah Nggih to kok kacek siji. Ayo kacek 12 siji karo loro, kono Nggih. genep kene sijine ilang karek loro. Tapi puluhan kali anu kok Nggih. rong dukuan Rong dukuan kok iso ketebihen nek niki lho. Mulane kok sing rawuh teng mriki kathah sangat warganipun. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged pepanggihan langsung kali sedaya masyarakat mriki. Kula namung saged derek dedonga mugi-mugi sedaya masyarakat mriki pinanggih berkah barokah saking ngarsane Gusti. Dicaketke rezekinipun ditebihke saking sambi kalonipun. Allahumma. Mugi-mugi sing dadi petani pertaniane subur makmur, panenane melimpah kathah. Allahumma. Amin. Sing dados pegawai mugi-mugi saged mundhak jabatane, saged mundhak bayarane. Allahumma. Amin. Sing dados perangkat mugi-mugi perangkate saged awet, saged bangun desane, saged nyengkuyung kalih Pak Kadesinipun. Allahumma. Amin. Kowe apa Met? Kowe omong to Mas kok menenge. Komet ora sandongake, ndongake awake dhewe ora tau kabul. Lah niku lho. Tapi bengi iki insyaallah kabul, Pak. Kabul kudune Kok saiki. Pak Minto kok ngenyek aku lho. Lah mbah kok nyatane kowe ngono. Lah nyatane kowe Ya paling gak yang ditangkap niku paling gak ya rada melu ndonga ngono lho, Ya Pak. ndongake iki lek ndonga awake dhewe iki sok diijabah karo Allah taala. Lah wong awakmu ki mek gresah tok. Gresah tok nyuwun sewu Pak saestu jenengan ngendikan nika. Kowe iki lho wong anakmu lara panas mbok dongakno malah nemen kok larane. Lah urung apal dongane. Urung apal dongane piye kok Lah ya. kok ndonga ya akeh kancane ora diumani. Lah ra ngono piye wong jenenge komplit kan ngoten Siji niku. ngono ae wis cukup. Ya wis cukup piye. Tang mriki niku nyuwun sewu Pak. Kula mereng info pusat langsung menika Pak. Heeh. Bahwasanya tenggene Ngadirenggo menika teng desa mriki niku wonten mitose Pak. Miatos. Mitos kok miatos piye to kuwi? Mitos. Anu kepercayaan. Kepercayaannya ada di sini. Bahwasanya masyarakat sini nikah sedesa utawa rabi sak desa ini mboten angsal.
Wah, aku berjagungane enek oleh tanggane. Duh, piye to? Pripun to Pak niki lho? Ngeten niki kok jerit cerdas iki omonganmu kok. Oleh biasa ki mau lho. Ora alane desa Sing digone ngadireng parkir ki mau. Iya. Oleh tanggane kene. Tanggane ira? Sak dukuan. Lho sak dukuan kok iki nikah sak desa ora oleh mitose ngono, Mas. Kok iso lho? Lho, mboten percaya Pak. Ngeten iki kan mboten percaya. Ora apa-apa tak Dijelaske coba. Lah Pak Minto mesti paham nggih Pak nggih. Nikah sak desa teng mriki niku mboten angsal lho Pak. Niki mitose teng mriki ngoten. Lah kok Ya. gak oleh nyapa? Heh? Kok gak oleh lho? Nikah yo siji apa loro, siji wae cukup. Lah nek sak desa ki nek nglakoni piye gak njleput mono kowe iki. Walah kuwi nikah wong sak desa. Lah iya, ngono lho. Kata-kataku diterna sing apik to. Aku iso ngentekno kental barang. Iso ngentekno kentol piye to kok. Alhamdulillah Mas, nembe dugi mriki panggih kalih Pak Kades. Nggih, Ngertos paring asma sinten? Pak Rizky. Piye piyayine piye? Lho kok malah cengengesan iki lho sapa piyayine piye Ya ngono. ngono ki mau to, Duk. Tesik muda taruna nggih. Nggih. Bagus ngendikane nggih halus. Beda karo lurah sing dadi dalang. Lho, seta-seta. Lah nyapa? Lho, lek Pak Rizky ngendikane kepenak wonge dono weweh dono rasa. Sing Lah, keresamu semangat. Paling urung Piye ana lek telu. mumune piye beda lurah sing dadi dalang? Ana apa to, Pak? Sing Oh, kres- paling Pak Lurah ngriki dereng enten 35. Mboten dereng enten. Lho, lurah sing dadi dalang Piye kuwi wonge piye? tuwek. Duh. Sing lurah dadi dalang wonge piye? Tuwek. Ngono nek gawe woro-woro Piye? sing oleh rabi loro kepala desa lho. Ngono ki ini menyesatkan lho. Menyesatkan. Perlu diluruskan. Nah, Ya orang yang mau Sik, nikah. aku tak tekon. Nggih. Rumor. Rumor. Racake akeh Mas. Ngapunten, niki kula matur napa wontenipun. Sok-sok Nggih. niku kathah. Nggih. Pengen dadi bojone dalang, pengen dadi bojone lurah, golek wahyune lurah, golek wahyune dalang. Ora enak. Aku pengen golek wahyune dagelan, ora enak. Duh. Berarti nyepele dagelan. Nyepele Sesama dagelan. seniman tidak boleh saling Nggih. menjatuhkan, Kita Pak. ndak menjatuhkan, Lah, ning terus? berdasarkan survei. Sampeyan mun mireng, aku pengen rabi golek wahyune dagelan, ora enak. Ning lek wahyune dalang, wahyune lurah kuwi akeh ngono ki. Loh, pancene secara terang-terangan dereng enten Pak nek masalah golek wahyune dagelan niku. Tapi nyun sewu lho niki kula buka niki. Ha. Mboten apa non. Jenengan ki buka ngoten kok. Ya. Lah nek kula nuruti sing ngantri WA kula pengen kula rabi niku lho antri. Wah, Nyun duh, sewu duh, lho. duh. Lah niki buka-bukaan mawon. Bukan buatan urusan wahyu niki. Los, Urusane streaming ora antri, Pak. masalah. Sik, dasare apa kok sampean kok pengen akeh sing antri padha pengen dirabi karo amar, dagelan iki. amar. Pripun to Duk Blitar enten kula. Ah. Kulung Agung enten kula. Nggih teng YouTube, TikTok enten kula. Nah. Lho, terus karepe pengen duwe bojo terkenal kae aku pengen tak. Ngoten niku. Ning mboten kula turuti. Makan apa, Pak? Gigi palsuku, mau nasi uduk? Kacang dan ikan terinya keras, tanpa poliden gak bisa. Terkenal kae aku pengen tak. Ngoten niku. Ning mboten kula turuti. Wah, elek-elek kok, Pak. Lho, masa elek-elek piye to kowe iki? Oh, elek-elek tenan dak. Sementing kan wedok to, Mas. Ya wedok. Tapi wedok, Pak. Nah, Wedok ya. lho Pak, ya. ngoten dadi jenengan aja sok ngunggulke piyambak ngoten lho. Lah. Dagelan ki nggih enten wayune piyambak-piyambak. Nggih. Ning awake dhewe aja sampe nglakoni sing kurang apik, ngono lho. Lah kaya Nggih. ngono to, Mas. Nggih. Cukup siji kanggo selawase. Lah, ngoten lho. Ngoten lho, Pak. Nggih to, mboten? Dadi dagelan ki kudu nglakoni barang sing apik, Nggih. ora gampang Godho. kegiwang godho karo bocah-bocah Lah. sing ayu. Kowe nyawang kaya ngene iki apa ndak seneng jajal? Niki. Ah. Alah lembeng tinten lho kalau nyawang ngeten-ngeten iki. Ning lek malah anyel to, mergo Mboten saged anu dadi mau batin tok. Sebagai lelaki kowe iki kudu duwe teteking ati. Iya tetek tapi nek modele kaya ngono iki terus lho. Sopo sing gak pingin, Majaga iman. Imanku kuat dong. Terus Robin Hood gak kuat dong. Robin Hood sapa nek kok iso Robin Hood tegese napa? Cobane iki kathahne awake kudu ngelingi sing ning omah. Iya, iya, Lho, sing sing nang nang omah kuwi luwih apik timbang sing ning jaba. Tur ya luwih gedhi. Tur luwih gedhi piye to kok omonganmu kok iso Entar tak telatenane ora masalah. lateni. Dadi awake dhewe jane iki asline iki ya seneng karo wong ayu ki ya demen. Demen. Ning krono setiap pentas ki streaming dhek kan rawane mergo ibu sing ning omah lak mesti nyimak. nggih to, Pak. Lah iya. Pinter niku. Kalau kok ngantek kowe ning kene gembereneng seneng karo iki, seneng karo kuwi. Kowe sesuk mesti ora oleh lawang. Neng nyuwun sewu, Pak. Ah. Niku nek seniman lintune, Ya. lek Mas Komet niki dilos kalih bojone. Oh ya syukur to lek. Sepenting kan ngono. nek syaratnya to, Mas. Ya, Met ya. Nggih. Syaratnya siji, Pak. Apa? Mas sampean oleh ndagel ning Lho, ndi niki ning ndi, ning syaratnya namung setunggal niku pesene sing wedok, Pak. Mm-mm. Sementing sampean mulih ora meteng kuwi gak masalah. Ya ora, Met? Gak ih.
Lho kok iso gak kowe iki tak unggul-unggul. Mosok aku lanang meteng kok ya. Lho tegese napa sementing iso jaga diri, jaga awakmu, jaga atimu. Ya mula wong awake dhewe sepel ana komet ana dedek ki ya saling mengingatkan. Nek pas aku rada mikir weanan karo kono awakmu sing elingne, nek awakmu kegodho karo rondo ndi terusno. Kowe ora nggawe solusi kok penjlomprongno kancane lho. Lho menggak wong seneng ki ya dosa to, Dok. Nah, Lho niku lho kok Jenengan wong arep seneng kok dipenggak ya ngesake dosa gedhe kuwi. Lah, mboten ngoten to Pak, nggih tetep nek barang sing mboten becik kedah dipenggak. Lak ngoten. Jenengan niku mbela sinten to Pak? Yo mbala dewa. bingung wae. Lho ngene iki lho piye jajal sawang. Nggih. Iki awakmu sing dinteni lho Mas Nyapa Nandari. Tak omongi tenan iki. Warga mriki terutama Banser wau teng mriku. Nggih. Endi to komete lah iki lho komete teko nggo foto ya. Awakmu bareng aku medun lho Mas. Masya Allah bangetan aku. Lho komet kok nggawa gerdu balai desa. Aku yo Sabar. Ning ora masalah. Sing apik nek ibu-ibu sing nggawa anak cilik malu. Sing ngemi-ngemi. Ning ra sumbut kok Mas. Pripun Pak? Jaman medun saka mobil. Nggih. Endi Mas Kumet kok nggawa gedhu bali desa. Nggih. Nah, gedune semono gedhe, yo ngalah kentongane kok cilik ngono ya. Wis paling ya alah ya umum. Nek gerdune gede kok kentongane cilik. Iki padha karo nyeplekno aku. Lah ngenteni jenengan Nesuwo, ngece. nesuwo. Jenengan ngece lho Pak. Jenengan Ora ngece Mas, kita berdasarkan survei. Survei. Kebanyakan karo badannya tuh besar. Wi ya ngono kae. Nesuwo. jenengan saja kok ngece. Ngece. Ya, Ora menang- mboten masalah Pak. Apa lho, jenengan ini ngendikan- kepala desa lho, Pak. jenengan niku kepala desa sebagai panutan warga lho. Percontohan. Percontohan. Lah kok ngece kula? Kepala desa iki nek pakai rejo-rejo tangan lek ngene iki nek kepala desa iki dalang ngene iki. Berarti tapi asli nggih, Pak nggih. Hah? Asli kepala Asli. desa. Nak teng mriki dalang. Dalang. Nyun sewu, niki mun disesuaikan kalih Pak Rizky, Pak Kepala Desa. Padha kepala Nyun sewu desane. niki cerita asli teng tangga kula. Ya. Mbok menawi saged dengan kan kepala desa, Ah. saged maringi solusi. Solusi. Tangga kula niki gadah sapi lanang wedok. Ya. Gitu. Ah. Karepe sing lanang kan kandha kula, Mas mbok tulung nek pas pagi didolke. Karepe niku sing wedok kan ngedol. Ya. Nah, pun kula dol, kacek rong dina niku kok diparani kula dilok-lokne kula walah. Niku mboten karo-karan. Niku pripun solusine? Tapi Sik to, kudune mbok dolno kuwi kudu malah matur lah nuwun. kudune kan ngoten. Lah ngoten niku lho pripun? Tangga pripun? Dijak rukun ora kenek. Mun kula dolke payu. Lah Jenengan sebagai kepala desa paling mboten gadah solusi harus solusine ada. pripun? Aku nang kene duduk kepala desa iki dalang. Jenengan dalang nggih panutan lho. Panutane sedaya teng mriki. Nggih. Niku solusine pripun kedae? Enek sapi. Nggih lanang Ah, wedok. lanang wedok. Tangga kula kan gadah sapi lanang wedok. Ah. Ken ngedolne. Terus Sing wedok sing kula dol. Ah. Lah niku pun payu malah kula sing diseneni. Payu piro to, Met? 250. Lho kok murah men sapi kok? Alah yo rada suwek to wis 45-an. Payu ki kaya apik to. 250 juta. 1000. Oh, niku pripun Pak kedae, Pak? sik lek adol ki mau ngerti sing lanang apa ora? Mboten langsung kula candak terus kula dol karo lebokne micet ngoten. Lho, lah ngopo wong Sik to sing mbok dol sing ndi? Sing wedok. Mbok dol? Heeh. Payu. Payu. Kowe diseneni. Iya. Lho, sing wedok mbok lebokno ndi? Asem bocah iki ketok iki. Nyapa kowe apa ngerti? Ngerti to? Apa kuwi? Aplikasi hoyeng gitu. Tak tapuk tenan iki. Lho, lah jere kok ngedol sing wedok, tak dolno. Mas, lho, pripun to Pak kok malah sing ngedol sing wedok iki piye to Kok tak karepmu dol iki? kok ora matur nuwun malah aku dinesoni. Lho, maksudnya iki sing didol iki sapi wedok ku lho, Mas. Lah kono kerak ngomong kok Lah sing bodol endi? bojone. Wah, Lah kowe ora duntir ndasmu apik lho kuwi kok iso bojo kok bodol kuwi ora oleh kok iso. Wis payu duwe ya kok dienggo blonjo. Lah akhire payu. Payu. Takon Awakmu paling gak menyapa untuk masyarakat mriki. Nggih, ngadi renggo. Ngadi renggo. Nggih, Penak to ning kene. biasa. Lho kok biasa piye to? Nembe macak disalap teng inggih lho. Aku malah bedicik kok. Lho nyapa? Payu ben Piye kuwi? dhuwur. Ki kamar mandine cilik. Lah Mak, aku sedeng nek awakmu jelas gak iso. Ya carane to wong lanang. Ya aku golek kamar mandi ngisor to Mas. Wah, luas ra kaprah lho. Sungkan. Sungkan ya ora masalah kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin
sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lek, kowe dagelan yo Lek, ora kaya kayak ceramah lho. Jare kon nyapa masyarakat? Ya nyapa no malah kaya ape ceramah lho kowe. Ya ora apa-apa to mukadimah malah HP. Ya ora umpan papane ora pas. Enten apa niki? Iki piye to karepmu wong dihadirno teng mriki kok enten apa iki? Lah aku ndonga ya gak oleh. Piye? Jere dongaku ora mandi. Ya maksudnya iki maringi napa ngono teng mriki? Kok maringi piye to kok semugeh ngono? Awake dhewe ku ki mulih arep-arep diparingi. Kok maringi? Maksudnya iki ana acara piye ngono lho, Mas? Tahlilan ki. Lho tahlilan. Karuan wayangan kok ana acara piye? Lah ya nek enten wayangan iki kersane rejo, kersane rame iki pripun? Rame iki dirubono to. Kok men nongos wong-wong. Oh, piye kok to? Cak iki kok angel mon diajak omong dina iki kowe. Lho, ora ngomong karo aku. Lho ora omong terus piye kok ora omong sing penting iki malah omongi komunikasine. Masyarakat Ngadirenggo. Nggih. Lho kok iso nggih kuwi lho Kae lo kata-kata nyaut no. Lho tegese iki komunikatif buke nyaut iki komunikatif. Kowe ya Mas, kudu duwe dhewe nggih. ngono lho Mas. Meskipun terdiri dari berbagai macam daerah termasuk dari 12 dusun, mudah-mudahan Ngadirenggo tetap bersatu Allahumma. Ngadirenggo maju. Ngadirenggo makmur. Niki juga ada basar, ada pesta budaya, Ya. ada jalan sehat. Semuanya sudah dilakukan. Malam pentas ini terakhir ya Ki. Ya. Puncaknya Puncaknya di di sini dalam rangka hari jadi desa, ngerangkep 17-an Agustus, ngerangkep bersih desa. Kowe ngirit telu dadi siji. Kok iso ngirit ki omonganmu sing genah. Tre dipasno dinane ngono lho Mas kok ngirit piye to? Hari jadi yang ke-693 mudah-mudahan Ngadirenggo semakin jaya. Masyarakatnya rukun dan bersatu Allahumma. Amin. Amin. Mula punika paling gak awake dhewe maringi sesuatu sebagai seniman yo nyanyi sithik-sithik ngono lho Iya. Mas. Nyanyi karo ndongakne. Oke. Dadi kersane kepenak ngoten Pak Minto nggih. Nyangking sinden sapa kono sing dijak nyanyi sing Oke. apik. Oke, sekedap kula nyanyi berdua riyin kalian Ya, iki. Kene ya. tak warai. Lagune iki sing saiki viral lho Mas. Taman Juruk. Oh lagu lawas. Lagu lawas. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ning kutha Solo. Leo leo bo. Kok ngene to lagune bocah iki kok gelem tenan. Ini diganti kata-katane tentang Ngadirenggo. Ngadirenggo. Saut-sautan kersane kepenak. Oke. Maju salah siji maju mundur maju mundur. Iya. Ingat Ngadirenggo Sareng Pak Minto yo didongakno Ngadirenggo saya mulya. ala kaya pinter nak tina ting deng tak tina ting deng tak tina ting deng trut Isin aku jane. ndange ning ndi lah Ndange turun. penak to Pak nyuwun sewu lho Pak. Nah, terus apa? Lah ngene kata-katane penak pas napa purwokantene kepenak ya penak Mas. Penak. Ya ngene. Kadese Pak Rizki Cah ngugemi Desa Ngadirenggo kemari palo Cinawi. tepuk tangan buat masyarakat Desa Ngadirenggo luar biasa. Repe Mas. Rap. Wayang Pak Minto Dagelane komet lan dodo. campur sarine Sekar gadung pancen nyata. nderet donga Kagem Ngadirenggo menika tambang rembaka pembangunane ning desa. tambang rembaka Pembangunane ning desa. Allahumma amin. Mugi-mugi Desa Ngadirenggo tansah rembaka Allahumma amin. Niki nggih ngeten nyuwun sewu Iki umpama digarap karo musike piye Mas? Wah, Bathuk apa ora? alah lali kula. kok iso lali Lah piye aku to? dadak mau. Ya kudune sing dipasno kepenak. Tapi kan eling kok awale. Eleng. Ing Ngadirenggo Sareng Pak Minto yo didongakno
ngati renggo saya mulya. Pas ngono kok penak kok. Ya. Kadese Pak Rizky. Anu apa Bang? Dah, Tansah ngugemi. Nah, desa ngati renggo. Kemari palo Cinawi. Kowe kok yo pinter Le. Golek dhuwit. So ngomong golek dhuwit tegese iki paring panglipo. Iya. Heeh ditanjake napa piye sindene. Lah manut Nah, coba pilihan coba. Sing pundi niki lho. Ngeten Lis iki. ngateko Lis. Pokoke deres. Yo ngateko sik. Coba. Ingkang pundi menika? Pareng jeneng Mbak Lilis nggih. Heeh. Walah lah. Iki Mbak Lilis saking Konoha. Konoha. Konoha Jepang. Kok iso Konoha piye to Mas kok Konoha. iki. Ora kena rebutan. Lah pripun? Yo piye didum ngono carane. Lho lah nek setunggal didem nggih mboten pas to Pak. Kersane ngadil nggih kalih nong, tiange kalih kok. Loro. Nggih ngoten nggih to kok so. Kersane kepenak Iki ngoten. karo awakmu. Nggih to, nggih Mbak Lilis nggih. Nggih, Mas. Kowe tak golekne Met Pipit. Kula pripun? Pit ngateko Pit. Pasangan sementing siji-siji. Iya sementing siji-siji adil nek ngono lho. Dadi wong ki adile kudu dijaga. Nah ngono lho dadi keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Pokoke awake dhewe aja sampai congkrah gara-gara Wis aja ngantek rebutan. Mboten Dadi pun siji sesuai karo dum-dumane. Leres Pak. Wong iki kudu disyukuri oleh iki ya iki, oleh iku ya iku. Ana apa to? anu duduk. Kok kathah men to. Apane sing kathah wong yo Tunggal mawon to Pak kok 3. tiga endi wong siji kok tiga piye ta kowe iki? Kok kaya 3 to. Ketok iki mripatmu ki lho salah cetha. Piye ki Jol ora? Wis ora usah wis pilihane Pak Minto kedah ngoten dituruti to Mas. Seleramu ki lek sing ngono-ngono kuwi ta. Pak Minto kaya ru. Selamat malam Mbak Lilis. Selamat malam. Aku sik kene lho, aku sik kok gentian ngono lho Mas kok iso. Wong kene sing takon kok iso. Selamat malam Mbak Lilis. Selamat malam Mas Dodo. Malam hari ini kamu cerah banget, cantik banget. Kamu juga ganteng loh. Beautiful girl. Terima kasih. Selamat malam Mbak Bibit. Selamat malam. Malam ini kamu kelihatan penuh. Kelihatan piye? Penuh. Penuh piye maksudnya? Penuh semangat. Lah, Iya ya. Kamu cantik deh. ngapusi. Oh, rupane kaya ngene ya. Ya kowe mesti ngapusi. Kok bar madhep rene. Bener serius. Malam ini kamu kelihatan beda dari malam-malam sebelumnya. Mbak, piye ta? Oh, suwe-suwe tak banting. Lho aja ta kene. Rodok nyedak Mas Komet, rodok nyedak. Mbak Lilis, mana tangan kamu sayang? Mas Dodo. Iya, kamu hari ini kulitmu kuning banget, bersih banget. Biasanya apa hitam? Ya enggak, tapi ini lebih cerah kok. Oh gitu. Kamu Adewe ngene iki. Budhe tumbasno dalan iki. kok iso budhe lho, kuwi pasanganmu kok budhe piye to? Alah tukangno. Budhe matamu. Ya ini wis oleh moto. Itu panggilan sayang Kapan aku rabi karo makdemu? Lah munculnya kaya budheku. Kowe iki mulane aja ngecet to. Kuwi dialembono Nah ya piye to? dilus wong jenenge karo gandengan iki ya piye gen mesra ngono. Nanti repot ta Pak. Wong nanti kamu kelihatan langsing apa ora aku tadi beres ngono. Wong enek ya sakmene ya. Ya piye carane? Ya jujur aku ya gedhi ya wis ngrumangsani. Sini sayang, sini sayang. Sayangku Lilis. Yo maksudku ki omong sing penak kaya iki lho. Iya Iya, ya sabar ta Mas. sabar. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar ki Siapa? kasih Gusti ngono lho. Biren lunga. Heh. Sabirin. Heeh. Dianggep Sabirin TKI piye kok. Sarane romantis ngono lho Mas. Carane kok iso. piye, Dada? Sayangku Lilis. Iya, Mas. Aku hari ini pingin banget kamu bisa duduk di bangkuan aku. Mau banget. Sini sayang. Dodo engke acara ruwen rono to. Karena ini adalah apa ya? Aduh, penake, Mas. Ini adalah bukti. Sing rasa to, sing rasa aku tak nunggu tenan. Udah rusuh ini bawahnya ada dongkraknya sayang ya. Piye cah? Nanti dongkranya kalau modot gimana? Enggak apa-apa nanti ditutuk. Yes, aku Nanti duduk nanti mungkret no. Enggak, itu masih tele-tele kok, tenang aja. Sayangku Lilis, Iya, Mas. seandainya kita berdua Urung menjadi mangku kok wis kram to aku. Anu awake dhewe. Mesra lho, kaya aku kaya Mas Ngene Dodo lho. iki lho. Sing ape mangku sapa? Aku gak terok. Pean rasah mangku aku wis sing mangku pean. Oke.
Lho yo kleru gak kaya kualik to kuwi, Cak. Ya ora apa-apa, wong zaman maju ki ya molak-malik. Waduh, kaya tuku sofa anyar iki. Yo, mapan. Bapak. Ayo. Wow. Waduh. Wow. Lingguh tenanan. Ngene iki apa ya pas to, Oh, Pak? tangane Kurang ngrangkul. penak piye duwe bojo lemu kurang penak piye? Kaya lingguh sofa ta? Penak. Enak. Rasane piye? Embruk. Mangklekmu kepenakan. Mbak ya aja ngono to Mbak Pipit. Lek ancen pasangan ya sing dipangku ki sing estri, sing lanang sebagai kepala rumah Lah tangga. modele orang mangku wis kaya duninae runtuh ngono kaya ani. Wis to sampean kudu yakin nek sing lanang ki kuat. Duniane kaya runtuh ngono modele. Sayangku Lilis. Iya. Coba aku pengen lihat puter sedikit set. Duduk sayang. Tuh. Maksud plak. Empuk deru. Kiu kiu. Empuk deru. Kiu kiu. Loh, pas to. Iso pas ngono lho. Kudu ngantek empuk deru terus kene kiu kiu. Ora ngono empuk jeru terus ngisor. Kok. Empuk deru. Ayo dicekel-cek tangane diputer langsung duduk di pangkuanku. Dikai instrumen sing romantis. Oh ngono. Sayang Pipit, coba muter Pit. Lah ngono. Wah. Pelan-pelan dong muternya, pelan. Nah, lah. Situ tuh. Piye to? Aku gak iso mesrake pejak gulat tok iki. Ngene lho kowe tak contoh ket mau to. Kowe kudu iso halus ngono lho. Sini sayangku Lilis. Dek cekel dek terus kene berhadapan muter sret ke depan set. Terus duduk set, mak plek set. Oh, piye to ngono lho, Mas. Puter sret, tarik sik, set. Ya, Tarik, muter. yo, muter. Tarik, tarik, Tarik. set. Tarik. Wah, lah piye met piye? Jatuh man kena. Lah aduh ngene kok kena embru jeru. Embru. Ya aja kaya ngono pikiranmu aja sing Victor to. Lah kono yang ngene diantar kok nyel. Jarake kon geret. Puter. Nek narik pelan-pelan. Nah, Dekat, jauh, terus duduk. Tenan. Ora apa-apa aku. Aku ndak yakin. Los. Ora apa-apa aku. Aku ndak yakin. Los. Kuat aku. Alon. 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 Aku dulu aja dikuyak kalau. Antar. Piye? Aduh, kucingan iki. kowe ki Apa kok kuwi kucingan? Tembangnya diaturke sik, Mas. wah Coba. kok lemah banget to kowe iki jane apa lho. Ah, nggih. iki Tembangnya, pundutan saka panitia ngersake gubuk asmara jangkep sak bawane. Coba. Oh, nggih. Iki niki wonten request saking Pak Lurah, Pak Bedo niki mangke nggih request Ya. dipinangani saking Bapak Kepala Desa. Request apa, Mas? Niki mangke Bedo niki, Pak. Oh, Mangke iya. Bedo Ah. nggih, nggih. Monggo, menika Aja minangkani gelem Pak. kalah. Nah, iki tetep menang nggih aku. Ora iso bab swara ya kepenak Yo, Mbak Lilis. Ruang udarane gede kene ya. Lho. Kuwi apa oksigen kok ruang udara bareng iki? Tunjukkan kemampuanmu sayang. Kamu Sing romantis karo bawa, Nduk, Pit. Nek bener-bener sampean sayang karo Mas Komet. nah, Mas Komet kelamin. Nah. Boleh Kok penting. enten kelamine barang. Nenek no nak Bareng nek kelamine kuwi apa demen kowe? Kene Nek Mas Komet wis kisut paling. Oh iya, Mas. Omongan. apa Mbak Yu? Masa? Cek gauri. Wah, kayak mas aku nus. Lah aku Kung Roy. Engko tak ceritani tak foto. Jane apa tak goreng? Ketoke sing wedok kok karo awakmu kok gila men to, Mas. Nyapa? Lho, weno Mas aku kuwi lho. Sapa sing lambene muni kok ning Mas aku Salah ya? ki jane sinden apa itu mas aku kering kok nggowo. Ana ndang. Digawe masak kok jare gurih. Wong Kok wedok ki. dilat pipit. Nah, jajal kono. Wong wedok ki urusane dapur, Mas. Dadi apa-apa bumbu apa digawa kabeh. Ya apa ora kok kadung tak kei mas aku ora mbok. Ya ya ayo. Lah iya. Iya toh. Lho, ora apa-apa Mbak pasangan nek terae serius buktikan gauri. Buktikan keseriusanmu. Ngono Nah. lho. Ayo, Ndang. Apa kuwi sing ngerti Ayo. wae. Ndang lembang. Aku tak masak. Yo, bawa. Bis. Nyingkar nyingkur nyapo srap srup Aku ngolak roh kono. Sik to kok modele awakmu nyawang kene kok ngerti sumber. Kaya tandon.
wayang kulilis. Iya, Mas. Sawangen kae ana keluarga melarat-melarat mangane mung masako. Sik to. Mas, lho delok ento Mas sing lanang lho kaya wong kaya dukun kan lho, Mas. Yo, bojomu apa dukun yo? Dukun cabul. Oke. Loh, dukun cabul kok oke. Tapi enak. Ya. Lingasem yen lingan. Pundi astane jenengan diajeng kalih mlampah, kalih nyawang menika wonten rembulan. Nggih, Kang Mas. Rembulane cerah ya, Mas. Cerah saja. Secerah hatiku kepadamu lho. Pasanganku gak iso kaya ngono gitu. Kakek nek rembulan padahal. Lah yo, enak lho Mas. Lah iya. Peteng dedet iki. Lah iya. Wong nek tresno ki nyandang kasmaran apa-apa ketok sumunar kabeh. Ngono lho. Ketok kayal. Lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyan nengku bok asmara Digarap alusan dhisik, mengko pupuh kedua nganggo cara kediren Samboyo. Yo, kaya ngapa langsung dados. Dadi jenenge pagelaran wayang kulit ki ora mung mligi tembang-tembang alusan. Nggih. Mula dimodifikasi. Lah. Diseni karben penggemar wayang kulit ki saya seneng ternyata jroning wayang ki werna-werna Lah. isining tembang utawa dolanan. Nggih salah setunggale menika saged mengikuti perkembangan zaman. Nah, contohnya niki wau wonten Pak Minto. Tetule limo. Ngatu kupinge bosak. Pak Minto mumet ndase. Kaken cicilan dhewe. Niki ngaten Pak Minto nyuwun sewu. Niki mbok bilih kepareng jumeneng menika Bapak Bapak Kepala Kades. Desa nggih. Ah. Bapak Rizky. Diaturi munggah panggung. Monggo Kaya katuran apa? jengkar Tutuk. saking Palenggan tumuju wonten ing pepanggungan. Monggo Bapak. Mas Soekarno Cuko ngewing kelenggah wonten ing Tangerang Wilujeng dalu Pak Tato bakule ayam goreng. Mas Edi Kecis ugi kang saking Mojokerto. Monggo Bapak. Lho, pripun to Pak? Mirip to nggih kula kali Pak Kades. Bagai pinang di belah kapak. Lho. Waduh. Heeh. Nggih, monggo. Pripun Pak Lurah pawartosipun sehat nggih? Alhamdulillah sehat, Cak Dodo. Alhamdulillah. Monggo menawi badhe paring dawuh kagem sedaya masyarakat mriki jenengan. Pripun? Nggih. Sampun jane wau. Nggih. Tapi sing jelas Napa langsung mriki- nembang mawon. Nggih, ki minta. Nggih. Mau kita Mang supen. mendhet monggo niki sinden cacah songo mang pilih. Sekedap Pak. Cobi sing pundi? Niku kula supen dereng matur bilih. Jane niku dados kepala desa niku kula bersyukur keranten sing semula jauh niku terasa dekat. Sadurunge kula dados kepala desa, kula kan sampun ngikuti teng YouTube wayang dagelan ngoten niku. Nggih. Kula nggih semerep Kiminto, semerep Cak Komet, Cak Dodo nggih teng YouTube. Oh ngoten nggih. Alhamdulillah dados kepala desa pun saged ngundang dalu niki. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Nggih nggih. Tembangipun apa Bapak Kades? Request napa wau Pak jenengan? Niki wau sampun dimilai sing viral sangat dek wingi dados lagu favorit wedal kira budaya karnaval desa. Napa Pak? Taman Juruk riyen nggih. Oh, Taman Juruk. Wah, lah niki lho. Niki piyambakan apa kalian sinden? Nggih kali sinden Presiden kali Cak Komet Cak Lah, Dodo saged. kesanipun rati apa rumah tangga rati anu lah. Rati piye? Rati pekeker. Rati pekeker. Iki tak Pun mang milih Mbah Pundi? Monggo. Mas Lurah monggo. Pak. Jenengan pilih niki. Kang pundi Pak? Sing nem mawon. Sing Iki sing sepuh kula sungkan. Yepi put ngateka put. Sing saking Cak Komet Cak Dodo nggih. Nggih, nggih. Kita tak omongi Met kowe. Latar belakang beliau, pendidikan beliau. Guritan. Kok guritan piye to?
Dulu Bapak Kepala Desa itu adalah weton saking pondokan Jombang. Lho gitu. Podo mbek aku. Biyen aku ya wetonan pondok, Mas. Pundi pondoke pundi pondoke? Pondok bersalin kula telat. Walah. Wong meteng ya. Yang penting kan podo-podo pondoke. Pak. Neng jenengan nek duet kali sinden mboten masalah nggih, Pak nggih. Niki kula piyambak mawon jendene nggih ngrencangi backup. Oh, Ije. Nek Kalih no kalih. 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 Ije, jenengan pilih Pak Lurah sing pundi? Ganas Pak Lurah. Mas Lurah Kalih ya. langsung. Monggo Siapa monggo Mas Mbak sing Sinten? pundi pun. Niki sing setunggal Siapa milihke Mas kula sing Sinten? setunggal jenengan Kula piyambak. putri, Mas. Mbak Putri. Ije. Kalian ini ki mawon Mbak ya Mbak Mas Hani. Sinten? Mbak Hani. nggih. Putri kok ya wis emas. Mbak Putri kalih Mbak Hani. Nyuwun sewu Pak Lurah. Mas Lurah. Pripun? Nyuwun sewu. Bu nderek mriki mboten. Nggih. Lurah. Bibar niki Bu ya. Oh, nggih, tapi mboten nah. masalah nggih. Sampun izin, Bang. Oh, pun izin? Nggih, nggih. Maksudnya bubar niki buke nesu ngoten ya. Ora kaya ngono. Atur cak komen rumah tangga kersane anget. Oh nggih, nek mana mulus terus malah mboten penak. Nggih, mboten raket mengke. Lah ngono lho. Beda lek kula pun kula aturi kok Pripun, Pak? Mas Lurah. Pripun nggih? Bu Lurah kula iki pun kula aturi duwe bojo Lurah iki gambarne kowe padha arep ngingu pitike Bu ya. Engko lek nang jaba ya pitike sapa-sapa lek nang omah aku ki pitikmu. Alah nek Bu Minto wis ora ngarah cemburu. Lah nyapa ora ngacemburu? Alah sapa lho sing gelem karo Pak Minto? Wis los. Kowe berarti ngece karo Pak Minto. Kok kira Pak Minto ki elek ngono to? Lah wong kene golek apa ya ora sing lho gedhe dhuwur apik. Jek enom. Isut. Monggo katuran Taman Juruk, Taman Juruk. Saran kalih Mas Lurah. Nggih, nadane sing rendah mawon. Rendah mawon nggih. Neng kutha Solo. Lah kuwi ora nyanyi Kuwi kuwi ngorok, medeni. kuwi ngorok jenenge. Lah kuwi ora ngorok, Mas. Napa, Pak? Komet Bogor. Bogor. Bogor, Tangerang, Ciputat niku lho. Cak dodok. Nggih. Iya, nggih. Nggih niki Mbak ayu-ayu. Putri saged ke kiri. Mbak Putri. Nggih, janteng. Dalem, Mas. Sampeyan ngapit balura. Nggih, Oh, jenengan nggih. kula ngapit mriki. Lan jenengan makane kula. Oh, monggo nggih. Kados mau nggih. Bu, amit Ibu. Mboten napa-napa lah. Pak Lurah mulai nakal. Disawang Mbak padha. Pri. Mboten nek teng hukum panggung niku kan semua milik umum. Termasuk para sinden ini profesional kasihkan ke umum. Betul sekali. Monggo Bapak Ibu yang badhe ngicipi mboten Lho, apa. lho, lho, Nduk Putri. Ngicipi swara. Put jajal jajarno Mas Komet karo Mas Lurah. Jajal. Oh, Cek niki. ya, ya. Jajal. Jan kaya jambe sinigar. Kembar berarti, Pak. Kembar siji jambene jambe sing mulus, siji jambe bosok. Pas niku pas, Pak. Mboten bosok ki. Tasik Dalu. Oh, dalu. heeh. Tasik bosok, tasik dipangan codot sisan. Oke. Oke. Kenapa sama nyedek-nyedek aku, Oh, Mas? alah nyedak ra bendina. Anggenku mumpung Ya wis gratis. rasa nesu kene. Putri. Gayamu. Putri. Apa? Putri. Pak Lurah ngapunten ya, Pak nggih. Monggo sekejakaken cak. Dilihat Pak. Nggih. Lho, Nggih. ngeten nih, lho ngeten niku. Nggih, ngeten niku. Tak. Piye? Nyapa lho? Ngengeng. Lah pun setunggal-setunggal niku. Lah ora kula rantai. Ani gandengane Kapan lah aku senene buke. Los nek wis Mas Lurah ki lek nimbali aku ki. Oh, Nyeluk Mas Komet yo ki. ki napa, Pak? Lek kula kiai lek kono kirek. Kira. waduh. Mas Kire, Mas Kire. Lah kan sami to, Mas. Mas Kire. Enteng to gaweane. Yo Kok sesetahun yang lalu lho bisa. Sebulan yang lalu. Sebulan yang lalu. Pripun niki sias. pancen jenenge kades ki yo perlu refresh. Lah, Oke, refreshing niku. Nggih, Dados penting nyanyi-nyanyi. banget. Penting. Sok-sok lu ning kantor ki ada kejenuhan. Lah, Mergo kewajibane kades ki ora semata-mata jame ki tertentu ning 24 jam. jam 4 jam. Nggih. Niku nek Dong santai nggih, santai. Nggih. Dong repot nggih. Ngoten niku nggih. Umbruk-umbrukan. nggih. Ayo, nggih. Dah neo. Niku kan dibetahke 24 jam. 24 jam. Lah nek terus sing lurah dalang niku pripun? Alah, niku niku lho. saged niku. Lah niku. Alah, kalah Cek, karo bidan. Kapan lek anu nggih? Nek melayani masyarakat lho Nggih. pripun? Nggih kalong. Kalong. Napa nih? 12 jam akhire. Niku nak enten lho. Batuk wayangan ngeten iki paling nggih langsung pun sare Langsung nggih ta. sare. Sare kok ngorok pripun to, Pak? Langsung sare wegah dijak dolanan. Lah, Nggih. ngoten niku. Niki terusin jenengan badhe ngersake napa niki? Nggih, betul sekali. Sekali lagu kedua nggih terakhir dari saya mau Kali setelah dengan sinden-sinden. Iya. Nah, sekarang
Kula nggih gadah sinden pribadi niki. Oh, monggo. Enggak oleh iki bukan konsumsi publik nggih. Oh, ngoten. Pribadi nggih, ini Nggih, Bu nggih, Lurah nggih. ini. Oh, Ibu Ketua Tim Penggak PKK Desa Ngadrenggo. Oh, sudah Bu hak Risma cipta. Rendiana nggih. Pribadi nggih. Nggih no. Pun hak ciptane jenengan nggih. Nggih no sampun tanda tangan kontrak Napa? seumur hidup. Mergo buke mau lek wis dawuh ngene Mas Pripun? Komet. Pripun? Kena Mas, ya sampean Pak nembang karo sinden, tapi yang kedua tetap dengan saya. Oh, Nggih. Enek pribadi niki. Memang kula setel ngoten. Yang pertama kenakalan, yang kedua insaf. Balik. Nggih. Padha kalih kula, Mbah. Kula Ngoten sing nggih, pertama nggih. nggih kangge sapa-sapa, Nggih, nggih kedua tetap karo ibuke. Tapi kula mau Ora sila percaya. supe niki badhe nyangoni Mbak-mbak sinden. monggo, monggo, Nggih. monggo. Ah, monggo. Nggih. Monggo, Pak. Nuwun sewu nggih. Katur dumateng Bu Lurah, Nuwun monggo. sewu. Monggo, Bu. Nggih. Monggo Bu Lurah, ayo. Nggih. Truk, truk. Setung nggih. Gak muni dodo. Matur nuwun, Pak. Nggih. Dodo nyapa ra enak-enake wong. Kasih santai kalau kaget. Ngapunten lho, Pak. Monggo Bu, monggo Bu Lurah, monggo. Yo, yo. Met. Tepangaken Cak Dodo, Nggih, Cak Komen. nggih, Pak. Ayo. Halo, Met. Omah-omah anak loro iku ora tau to bojoku tak ngambung tangan. Anakku ya wis loro. Lah lah nggih. Sing cilik umur sak wulan kan. Ah nggih, kula nek ngajari keliru. Dadi budal to. Nah budal ngono ki. Sing sudi ngambil tanganmu sapa? Lah paling gak kali suami istri nggih ngoten niku to, Pak. Salim no, ben rezeki keluarga niku lancar. Jenengan nggih ngeten iki to, Pak. Iya. Olah. Melek barang kene ngono melek so. Percaya kowe. Lek menteleng. Lek Pak Minto piye kira-kira piye Pak Minto? Ya, ngene lek bojoku ngene, Mas. Wis, ndang budal kono mulih karepmu ora karepmu. Itulah keluarga yang tidak harmonis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Piye to kok? Maksudnya kalau Bu Lurah kalau Oh, ngoten. kalau boleh tahu mau menyanyikan lagu apa? Malam ini Bu Lurah mendampingi saya. Oke. Jadi saya yang nyanyi. Oh. Nggih. Kebetulan harus banyak belajar nyanyi diajarin Mbak Putri sama Mbak Eni nih, dengan teman yang lain. Bu Lurah Nggih. juga penyanyi, mboten? Belum nggak bisa. Nggak bisa saya. Enggak apa-apa kalau Bu Lurah enggak bisa enggak Kalau masalah. Pak Lurah memang hobinya. Hobinya nyanyi. Oh. Padahal saya suruh belajar nyanyi, saya suruh belajar goyang di panggung nggak bisa goyang, bisanya di rumah. Oh, lah. Ah, Mbak, tolong kalau goyang di rumah gimana sih goyangnya kayak saya kasih tahu. Enten videonya nduk. Mana sih? Kamu nggak tahu ya? Aku tahu. Tadi dikasih tahu sama Pak Lurah. Bu Lurah itu kalau goyang gini. Itu bukan Bu Lurah, Lah sinten? itu Buo. Jenengan kaya malah tunggale lho kok. Nggih. Apunten. Nggih, Cundamani nada rendah nggih. Cundamani, Saudara, nggih. nggih. Ora lho, komet nek bulurah kok kelametan lho. Napa to Pak kok sok? Perkasih Mas Mas trimo lek bojone ning omah ya wis merongos gedhi ya wis ben ngono. Ora apa-apa sing ngrejekeni ya kuwi ya. Met nek kuwi ngece awakmu. Napa to? Lek gedine aku trimo. Nggih. Merongose iku lho. Lah iya. Mosok bojomu merongos to, Met? Wong merongos iki ya manfaate akeh. Apa manfaate merongos? Lho, lah nek nang Indomaret ge cukit botol. Teh botol. Bojo ge Pak Suwan. Bu Lurah. Sinden-sinden iki ben ngerti. Dadi wong wadon iki nyang kakunge iki kaya ngono kuwi. Tawaduke buktine Nggih. kaya ngono kuwi. Wes gak sabar pengen ngerti Bu Lurah goyang. Boten saged lek teng panggung. Oh, mboten saged. Nggih. Sakti Teng griya luwincah. Lincah nggih. Lincah. Alah sithik lho. Sing apal ki jenengan Pak Lurah kok so. Nek boten lincah ya go kula dereng kalih niki kalih. Malah tekan titik. Alah. Ndi Iku lho, dadi proses telu ki dienggo. Sopan ning tutur, wasis sing dapur, lincah ing kasur iki penting. niku. Terus. Iso ngawetke rumah tangga. Kula catet mengki iki niku, dereng mireng kula. Kok dicakeli tangane ya. Mesra kayak nganten anyar. Awake dhewe pengiring. Jan mesra kaya aku lek ning omah lek buwuh ya ngono. Nggih ngoten niku ki. Nggih, buwe cacah malah Buwe cacah. ngerangkul terus. Nggih. Ngerangkul terus pripun iki? Rangkul napa? Mesra. Ora mesra. Wedi nek keplese iku lho ya bener. Aku mesakne iki komat lek buah harus sing wedok. Sing wedok kon mlebu komat kon nunggu pit. Nggih to, kersane mboten ilang. Kon tuku motor. kados sing ngone-ngone. Mangga. Nggih. Ih, Bu Lurah mari gawe aku iri.
Ayo kene. Oke, sebuah lagu untuk istri saya tercinta. Terima kasih karena sudah menemani saya. Saya nggak bisa jadi kepala desa yang baik